Ceritane bocah kanthi rae-raean dolan menyang omahe Simbah dening Javier Alversi Safif, kelas 5 SD Muhammadiyah Sidarum Godean Sleman. Dolan menyang omahe Simbah. Ing wektu prainan ngepasi dina Minggu kepungkur, aku sakeluargaku dolan menyang omahe Simbah. Anggone mangkat numpak mobil lan sing nyopir ya bapakku dhewe. Aku karo adikku lungguh ana ing tengah, dene ibu lungguh ana ing ngarep jejer karo bapak. Sasuwene numpak mobil rasane seneng banget sebab arep ketemu Simbah, sawise setahun ora ketemu. Watara mlakune mobil suwene 45 menit wis tekan sing dituju. Rasane seneng banget dolan nggone Simbah. Omahe Simbah platarane jembar banget, akeh wit-witan ing kiwa tengene kono. Ndadekake swasana iyup, seger lan nyenengake ati. Ana wit pelem, blimbing, jambu lan liya-liyane. Rasane atiku seneng banget dolanan ana plataran omahe Simbah. Cedhak ing kebon mburi ana kaline, banyune bening banget. Aku terus ngajak medhun neng kali karo Simbah. Banyune anyep banget lan bening. Rasane seger banget nyawang iline banyu kali kuwi. Watune akeh lan gedhe-gedhe, bisa kanggo lungguhan. Aku terus adus ing kali kuwi. Anggonku dolan nggone Simbah suwene 2 dina. Aku lan keluargaku nginep neng nggone omahe Simbah. Matur nuwun.